Okay, toh. Dan nyapa awak mune kene? Ya teratur jajan megengan toh, Ndut. Lamun mung mrayus dhewe nyarmu iki. Lah, berarti mung jajan kegunaanmu toh? Ya iya toh, mau ki ape tak wehno dhewe. Tapi arumu ki dijaluk, jarene awakmu ngugi rek, ngudi toh aku. Pi, ki mung jajan rong ngene mintol toh, Bakno. Enjoy, Ndut. Ngono andemu lek duwe rezeki ra lali karo kanca. Pengen beramal di bulan suci coba tambahinnya ke mitnah aku jarimu aku kirek kok kucing era dua kirek.